Aku putrek bat sakit kepala, putrek siap kapan saja, putrek selalu oke setiap saat dan kapan saja. Putrek bat sakit kepala, baca aturan pakai, jika sakit berlanjut hubungi dokter. Pelading. Iya. Kater lelagon rondo desa Siti gerguyu. Orang-orang sepot kok yo neko-neko liane mumet ora nek. Ya cak kater rondo desa. Yo yo yo. Ria monggo joget kata-kata nyokek. Iya iya. Joget iya iya. Iya iya. Kusuma masuk yen pemberangkatan mencerang yen besengut saya tambah patut rupa ora sepiro pranyata. ayo Pak Deki maju terus maju rene. Bacaan
Jos. Iya. Genta ganti. Yo. Sengene durung mesti yen dadi bojone. Ana desa ayu dhewe emane dadi rondo limane. Jaja. Rondo desa sampun